Subuh masih bersama dengan Makjah kita. Enggak tutup ya? Iya. Oh, Mbah Mo jalan-jalan. Aku dek iki ya meniki, Mak, jalan-jalan karo Mbah Mo. Yu Marni langsung rene. Apa? Yu Marni, yu ya meniki aku jalan-jalan. Yu Marni langsung. Mbak Yun, Mbak Yun. Anu. Kayak duit. Aku jak ngelencer. Wah, Mbah Mo lah raga. Pemanasan sih. Dipanaskan dulu ya. Terus mau ke pasar. Tadi malam ujuk-ujuk dapat berita dari Mbak Linda untuk iya, Bu. Besok nang pasar gak apa-apa gak, Dok. Wong ibu karo Makjah kok karek gonceng. Arep tasaturan sedikit pemirsa. Rong nganteng. Oh, Mbah Mo. Halo, Mbah Mo. Olahraga. Jalan pagi. Masak. Ini aku lho pemirsa, oga aku sing ngongkon syukuran ngene gak engko darani piye. Jadi ini dari Mbak Endah langsung. Terus itu kan karo Mas Pasapuran sederhana rong ambang. Ngono. Gak apa-apa Bu masak. Yo gak apa-apa sing penting ibu iki karek Makjah to, Nduk. Suasana pagi. Nanti kita lanjut. Pasar iya Pak. Tomat Lombok Brambang bawang, Mak. Nggih. Piro? Nggih, nggih. Niki 43 mawon. Serami. Dipotongke sekalian. Nggih. Ayam. Anak 40 wis. Telu, Mak. 3 nggih. Potong ya, Pak ya. Iya. Iki lho, Pak. Nggih, dipotong. Boten, ayam niki mawon. Potong rolas yo, Mbak. Ini iki katoke. Klopone nggone kono kae, Mak. Lah kuwi ya nek klopo. Kale welasan. Nggih, Pak. Ora tak syuting, Mak. Copyright. Ayo ditinggal. Apa maksud dikei duit terus ditinggal terus rono? Ya. Kon pinten, Bu? 126. Nah, wis tekan nggone sayur-sayuran. Biasanya antar jenengan.
golek ning kono Bandung. Iki Mbah Nah. Kakek nganuni pisang. Bayabe iki pemirsa. Nek Laos kunci kuliner brambang bawang, jeruk pecel, kentang, kol. Kula setengah ae. Enggak tekan kon apa Mas? Nah, ini suasana pasar beras hari ini ya, pemirsa. Oh, nunggu Mbak. Iya, iya, Mas. Tempe, mamane tahu juga popo sisan, Mak. Lah iya tahu juga Mbak. Iya, nggone langganan kae lho. Sampun. Kulat. Ya, nggih. Sik tak njupukno dhuwit sik nggih, pemirsa. Sebelah sini anu bakul gorengan anget-anget. Mak, Mak. Kok tumbas gorengan anget-anget, Mak? Itu lho, Mak, sebelah. Iya. Inilah brambang, pemirsa. Di tempat jenengan brambang sakniki pinten? Teng mriki mboten ngertos. Pira Mak jare Mak brambang? Brambang. Brambang sak pinten, Bu? Sak kilo pinten? Sak kilo 38. Oh, sekilo 38. Sing dodolan iki tetanggane Pak Silo. Iki karo Mak Jah wis akrab banget. Ada bawang, lombok abang, lombok jempling, kencur, jahe. Memilih. Kelasnya api-api pemirsa. Nggih. Mak enek laos jahe ya apa ora, Mak? Iki ning sebelah kene, Mak. Iya. Iya. Ini sing ditambahi. Brambangnya sing setengah. Apa kae sak? Iya. Kalian dinggo ae wis. Iya. Mak enek panggang bareng, Mak. Lho, gone buke panggangnya ayu-ayu enek ale, panggang ale iki apa? Pindang. Iya, Mak, ku momoh tempe. Heeh. Wong indah dek mesti ayo mesti goleki. Momohe tempe, Bu. Panas, Mak? Monggo. Iya. Oke. Pemirsa. Lombok abang, lombok cempling, Mak. Iya. Kok nek koyo lengo apa ngono ki tuku nggone bayi. Iya. Pak mbek iki lah, Mak ya. Lombok ijone tegake neng, Mak. Oh, golek. Sing dienggo momoh tempe. Cikalan, klopo enom ambek santen, heeh. Anget-anget gorengan. Bakul apa sih? Kemiri, Mak. Kemiri. Kemiri nggih ngetosi Mak Jah. Ndok barang. Telur barang. Sak mangke telur pinten, Mbak? 27. Nggih. Telur. Ini lombok abangnya ayu-ayu. Stok seneng nek ning pasar niki. Ini mama gak dijawab. Mak gak terus. Berapa tak ndek? Ndok sebut iki sak pedak kuwi. Lah kan sampean ndi? Iki lho. Ndok. Oh, anu ndok gede cilik ae. Oh, teng kerdus alit. Nek anu gak sak ana ndak ono.
Momok ambek anu Momok. iki. Heeh, Mas. Kok tiba tahu kok. Terus Heeh. Mari Mas. Kilo 2 kilo, Mbak. Kalih kilo. Ya. Kalih kilo. Mari Mas apa gitu. Mari Mas rasa jeruk. Rasa perambos. Bingung. Jadi manganan ya Bang Roto ya. Aku gak rono iki, Mbak. Manganan, Mak? Ngene dicarek kuwi lho. Nggih, saniki dados chef Indonesia nih, Mbak. Masak terus kok. Nggih, ngene bicare. Mangke nek ngene bicare libur pesenan masakan-masakan yang ewoh. Tapi suka ada bau bobe ya jenengan ya. Bau kumbe ning ndi, Mak? Biasane sayuran oleh ler. Oh, kok sayur nek kono ndek Mang biasa langganan enak. Langganan enak. Jadi apa metu arah metu, Mbak? Ya. 27. Diri siang kok lagi rambang. Iya. Oke, Pak. Iki ya Mak Des Manyung ya Mak ya. Ngeten iki pinten, Bu? 13. 13. Des Manyung, Mak. 25. Oh, nggih nggih. Nyuwun alas yang pun petilan mawon, Bu. Kalih ewu, Mbak. Iki yo inuk Mak disanteni, Mak. Iya. Aku pengen jajal iki, Cak. Ya, gak apa-apa. Sampeyan sing tuku ndi ngono aku pengen jajal iki. Nggih. Nggih, anu kreput-kreput. Ya. Nah, nggih. Intang tak intang sampean. Intan seneng iki ya, gak apa-apa. Nek intan iki lho, Mak, sedep banget. Tak kelone, Mak. Intan njaluk iki kok e. Ngono iki sedep, Mak. Iya. Goreng sek. Oh. Iki manyung pemirsa. Iwak manyung 13.000 sakmene iki. Berarti 2 iki 26.000 pemirsa. Nggih. Iki nggih. Iki nggih, Bu. Iki kalih. Nggih. Alene 2.000 ya, Mak? Kalih ewu nggih. Alene 2.000, Mak. Bungkusan ngeten iki napa, Bu? Oh, ya panggang bungkus. Takon. Oh, iki sing urung dipethiki, iki sing wis dipethiki. 12 kali 2000 14. Nggih. 14, Mbak. Dan Mak gorengane cek. Walah, Cek. Gorengane lagi goreng kok ya. Kami pilih bayem. Bayem iki bayem rojo, wis digawe urap. Nek bayem nek kacang kok nek toge. 16. Mak, kok gak ditambahi wortele? Kapan terus tuku Oh, mau? enak. Wek gumi wis. Oh iya iya. 2.500. Iya. 3.000. Bayem rojo. Derene 2.500 enak sing 10. Oke, guys, sekedar. Lah kuwi 2.000 tok, kuwi 8.000 sak yo. Oke, monggo Pak, Bu. Iya, Mak. Wah, kerupuk jos. Ditata sik, amit-amit. Mak majah. Mak cambah, Mak. Cambah, Mak. Ya. Cambah. Apa pakai saya napa? Iya, iya wis tata sik. Ajeng nata nggih tumbas cambah. Sik, Mak, lon-alon, Mak. Sing ndi Mang montore? Iya. Siap, Mak. Siap. Syuting lho. Syuting lho. Syuting. Jenengan syuting. Aku tukang nggone bojone wong. Loh. Montore ta? Montore Bang. Sik niki montore. Ampun, Mbak e. Dereng, Nak. Sik sekedar. Syuting bojone dhewe ra gecer. Iki kan nggo bukti lah nek awake dhewe ning pasar iki blonjo ya. Blonjo apa ae. Lah nek gorengan enek bayem enek nduwok. Blonjo tenan sih.
Kok darani ning pasar ijol sandal. Walah yo banget. Lah sandal elek ngene kok tak mulih dadi apekan yo piye to? Nah. Aku ngene iki terus dadi kudu guyu ae. Ndoke sampean kok jog gak apa-apa, Mak. Ning jog. Seneng iki pemirsa iki, pokoknya seneng ning pasar iki. Makja. Wes ayo balik mang tumbas kentang ireng sesuk nggo Pak Silo dikukus sak ino. Apa Mak sing 3 juta, Mak? Mak sing 3 juta apa? Mbok saken itu. Iya, oke. Hanya berapa? Ini Bapak tahu enggak? Gak sama tambahin Mak Cak. Iya. Ini enggak suka ya. Ini sebutan kan. Goreng rondo royal. Ini kok enggak ya? Ya sing budi. Jenengan mboten enten tempe embus ah, Mas? Tempe bus. Mboten kedah? Kula kok pengen Habis. 11. Salah. habis Mak. Ora embus kuwi tenan kok. Kopinya ya baik jadi. Baik kita kayak telu ngene tak kayak 11.000. Boleh Iya, gawe telu. gede. 11.000 ae. Ora 10.000 wae. Iki kilo. Angkat tengah. Nah, sip. Oke. Gak sama tambah si tongkas? Wes sama aku dirisi anu Ini tak ya. ganti. Iya, ada rondok wiru-wiru ya kuwi ya. Wiru-wiru. Rondok wiru-wiru. Apa ki jenenge? Tahu fantasi, Mak Ja. Ayo. Wes akeh iki. Pun tempe kalih tahu. Monggo, ayo. Oh. Ada nih. Nah, selanjutnya ditata kembali nggih pemirsa, enek tahu, enek tempe. Kok tahunya tak kayak ada. Nggih. Nek sing tahu tengah jeng Mak, ning kene lho. Ya, wis. kan ngene. Kok aku bapak kok benar. Nggih. Amit. Sik, nih. Sik Mak, sik. Jenenge wong ning pasar ya pirang-pirang ya, Mak. Bu, aku jak ngeplok ben viral. Bu, aku jak walah, ngeten iki nggih belum tentu pemirsa. Enek koncoku gawe YouTube, gawe Facebook wis bertahun-tahun nggih. Jalane masih lambat ngoten nika lho. Semuanya ini rezeki pemirsa. Rezeki pemirsa ngeten iki nggih. Rezeki ditulung kalih Mas Dimas, ditulung kalih keluargane. Super, ya alhamdulillah nggih. Kadang iki walah pinuk-pinuk ngoten wae lho. Kadang iki nyawang ngoten niku pinuk, tapi sing nglakoni nggih ngoten nika. Mak sing sampean uripno kuwi ndok. Bongkos toto ning ngarep iki sementara. Sementara Kayak sinar surya. sinar surya. Koyo montore Mbah Sis ya. Kuwi lho, iki lho. Ya. Iya. Oh, lucu, tukang parkir lucu. Tukang parkir ki lucu pokoke. Saya rana sik. Ayo neh golek klopo karo apa ya Mak bawang bombe. Ya, ya. Klopo karo bawang bombe. Ayo. Wis rene. Oke. Amit. Alhamdulillah akhirnya wes selesai belanja pagi ini. Lah tukangnya parkir goleki aku kan mlaku ku alon-alon. Lah Bu endi? Mlaku nembe alun-alun lah Bu tak gendong ya nembe bantere aja aku ngono. Perkara. Wes alon-alon lah mlakune, alon-alon waton kelakon. Wes aku kok numpak kerenjang kono, numpak kene iki lho dhuwur. Bapak wis aman ya. Wis. Aku suwi karo Majak gak ning pasar. Nek Majak kan karena kesibukan. Terus pemirsa, kita lanjutkan lagi di rumah. Sing kok langsung terus gawekno sarapan intan, mange sing ngurus iki aku tak gawekno sarapan intan. Mama maju dulu ya. Tak pernah nonggon
Tukangnya parkir kan lho. Tak gano. Gak usah iso. Yo syuting sing. Iya di syuting lan ben viral sampean. Gege. Iya. Iya. Alhamdulillah. Mama dibantu dah. Mama dibantu nggih. Ndang langsung tak gawekno sarapan. Walah wis mandi cah. Putri klungsu ireng. Klungsu kan isi asem. Nah, iki telur. Ayo ndang tak gekno sarapan nggih. Iya, piye nek goleki? Heeh. Pasar. Terus apa digoleki ibu apa diapakno? Mbok golek sawah. Ibu apa dianu, apa digodhog apa diapakno? Oh, gak diano ibu. Ning ditun buku belanja. Belanja ning pasar. Ambek Makja. Minta tolong ya, wis ki gowerno sik. Iki tak requestem sayur tempe embus lho, tipisnya kayak buku gambar, engko dikelong mbek tempe ambek iwak panggang. Penting. Iya, mang ambek digoleki sawah bu ning ndi. Ya wis. Kuwi kok kono sik engko tak masakno langsung. Wis langsung dibawa ke sana Mama. Tak gawane. Iki usungi dak. Usungi. Pemirsa, ini saya lanjut gawekno sarapan Intan, kote sarapan bareng ambek Ibu Yuni. Udah naik sepeda. Ayo usungi. Gawerono kalau ning kene ning pawon sing anyar. Endi nek godhong minyak? Lah ku Rembayung jere. Rembayung dindo godhong minyak, Mak. Kuwi godhong minyak, kuwi rembayung, Nduk. Nggih, nggih. Aku nek mau nanti gak suwi engko nek koyo Mas Mandor aku. Koyo Mas. Oh iki. Mas Mandor kuwi nganu nduk kena herpes awake dadi adem panas. Maksudnya Intan ini nek adus kesuwen terus dadi adem panas. Terus tukul ngono kuwi. Bukan nek herpes itu ketoknya dari virus. Iya Mak Dah ya. Herpes lah dari virus ya, Mak. Iya. Game pun pemirsa, saya lanjut gawekno sarapan Intan. Iki tak masukno ning nggone. Facebook Intan, nanti sarapannya baru masuk di sini. Oke, Mak Jah mau bikin. Mak, iki lho sampean cemilane. Oh, enek gethuk goreng, enek gorengan lho. Iki tak tumbasno gorengan anget-anget ya. Yo tinggo cemilan Mak Jah, engko Bunda Dewi Mbah Yi. Gorengan anget-anget enek gethuk, enek gorengan-gorengan, nggih to? Oke, kita lanjut. Mak, aku kok pebok ning kene cah lho kandhani to. Nunggoni Mak Jah masak terus ape langsung tidur ning kene. Piye kuwi? Iya, sing gawekno tempat ning kene sapa, Nduk? Pak Silo karo Mama Mak Jah. Pak Silo bojone Mak Jah. Iya lah, tenan. Bolah apa jukuk panci karek genah karek sret jukuk ning kene. Ki sret ning kene. Nah, kuwi karek ngumbah wer. Wis, cus. Alhamdulillah dibantu Mbah Yi, petik-petik lombok. Bagian petik-petik, terus ngupaske bawang merah, bawang putih, ngoten niku pemirsa. Tapi anu Mbah Yi langkung cepet soalnya jenengan mumpun sedia sedaya, mumpun sedia lombok, mumpun putihan, terus napa niku? Brambang bawang nggih sampun siap pocekan. Nah, niku Mak Chef mengke kan kantun sreng. Iya anu kan niku. Langsung ae Mak Chef. Nggih. Ngono wis tak putiki, tak useki, tak iki anu Mbah Yi, sayur Intan pun mateng. Jenengan ngeler nasi,
Mbayi kok dilerno nduk, tapi kula supe mboten tumbas kerupuk. Ali gak apa. Padahal nggih ditawani, Bu, kerupuk ngoten. Ali kuwi gak Tapi eling. tumbas gorengan nika keng mriko nggih tesih anget-anget wis tesih panas mongah-mongah keng wajan. Pun nyampe rumah nggih. Adem. Alhamdulillah. Ape ame yo kuncritan sik. Walah Mbah Yi ademe Mbah Yi kipasan. Kipasan terus gone ben adem. Kok sambil panggang? Ki mang request Intan pemirsa anu ndok moto kebu. Moto sapi, moto kebu. Lah kadang pemirsa yo ngono iki Mak Jah. Kasihan banget lihat Intan mak me kok ndok ceplok lho sing gelem kuwi ya pemirsa. Pokoke nek iwak sapi iya. Nek iwak sapi kudu dianu Mak, digawe bentuk bakso. Ben empuk. Bismillahirrahmanirrahim. Mana Mam, Dok? Oma barikana fima rosakana wakina dabanat. Ayo Mak, sarapan Mak. Lho lah enten gorengan Mbah Yi. Enten gorengan sih. Monggo pemirsa ayo sarapan sama sayur tempe gembus dengan kalian tempe rese. Enten tempe rese, tempe gembus. Tan, tolong Dok jukuk gorengane. Wajah. Nek Jawa Timur jenenge tempe rese Mak. Gak nembali Pak sik. Lah, tolong. Nek teng anu kene Mbah Kong mriko. Jangan tempe rese. Ngene Mbah Kong iki Suramadu kok Suramadu. Sukodadi. Pundi Bayi? Sukomakmur. Nggone Mbah Kong nopo jenenge? Baru lor. Kepah baru. Alah dijukuk biasa ngono lho, Nduk rasa disendoki ngono ah, Nduk. Walah jukuke disendoki ngono. Mari kalau tempe. Walah Nduk, alon-alon. Halo, Dek. Bayi mbek tempe. Intan sik Mbah Bayi gak mau. Intan Bayi gak mau. Wis gak apa-apa wis. Kau tahu. Terus sampai ngene senakan, terus ada rasa. Kerupuk Bayi. Kene lho Dek Dewi. Demikian nggih pemirsa. Konten pagi ini, konten belanja. Ora ketok sampean ngene lho. Aja ketok separuh tok. Gak apa-apa. Ora ketok, Dek. Sarapan Dek Dewi? Ndak lho sarapan. Tempe rese dong. Tempene tempe gembus iki lho. Tempe tenan. Wis. Suwe. Pemirsa, demikian nggih. Iki lho gorengan Dek Dewi. Gorengan Doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paringi sembuh. Hati-hati ya. Pejuang garis 2 semoga nanti diberikan omongan saleh-salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Intan pelan-pelan. Cus. Enak ta? Pelan-pelan ya, Nduk. Intan ngomong apa? Enak jangan nih. Iya. Petikna bayem. Alhamdulillah. Karena bayam mbek kol. Ini digodok sih, terus baru digoreng. Ini mau dimasak bumbu ayam terawang ala Mak Jah ya pemirsa ya. Apa kuwi? Ya.